Nggih, pripun Kang Mas? Wonten dawuh keparengaken lelagon semonggo. Oh nggih. Saking Bapak Ibu menika sareng-sareng Dewa Dewi ingkang pun pangsaripun bapa tentrem. Nggih, mbok menawi ingkang kersa berkahi, Mas. Ya, kepareng nyawiji dana swanten mbok pilih saged bawa, saged nyanyi duel, monggo silahkan. Ya. Kok duel to, Mas? Nyanyi wong loro. Duet. Ya, duet. Kayak duet, Mas. Duel. Nek sing duel manteni mawon nggih, Bu nggih. Nggih, nek nyanyi wong loro ki duet. Duet. Ya wong iki Semarang kok. Semarang. Duet nek ngene dhewe. Heeh. Semarang duel. Nggih. Kaya nek Solo ya ninen, nek kene ya nenen. Oh, apa Mas? Kok bahasane lho jenengan iki. Monggo. Nggih, atur panglipur kunjuk para tamu sedaya. Iya. Menika Kang pripun? Manut. Iki Ingkang nuansa Seram langgam, menapa? langgam nang Sragen ngono. Langgam? Nang Sragen. Nang Sragen. Apa kuwi? Nggih. Napa Mas? Lah apa? Sriuning kemawon. Sriuning, siap. Ya. Sriuning Pak nggih. Ya, siap. Sriuning. Sriuning. 6 slendro apa pelok? Apa 6? 6. Oh, Nggih. jan mriku. 6. Oh iya. Nggo pembalut handal kok. Kok pembalut? Tukang gamel lho. Pembalung. Oh iya pembalung. Pembalut. Pembalut. Tukang gamel iki apa jeneng? Pembalung. Oh iya. Terus aku ngarani pembalut. Pembalut ki Caritane dek jaman kawur wirat moyo ing laladan Tuban putranira Suralawe rada dikandelke sithik Mas. opone lho Mas? Iki lho. Karo nggone Lisa gedhekno Mas. Kok kon aku kon gedhekke to? Oh wis gedhe Ding. Sing kon jenengan iki lho sing kon gedhekke iki. Oh iya. Nggonamu wis gedhe ya. Jane urung pantek wis semono. Urung pantek. Kebacut nandang uyung mring tiah ayu aran Sri Huning datan padha grahita jebul sesa dulur kacaritono prahara Sri Uning yo maju palagan wani sirna labuh negara Sri Uning kanthi laras pelok 6 pun aturaken kunjuk Bapak Ibu sumangga Sri Uning Gusti Ketuban labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wirataya kamus prasetyo anandang janti
kapupuh ing Madyalaka tuk perang tanding lawan Minak Singgo. Pripun Kang Mas? Ya, iki jan kathok cilik saumpamane. Apa Mas? Pripun nggih? Kompak, Pak. Oh ngoten. Nika nganten wis mingit-mingit kepengin metu nggih. Oh, nggih. Nggih. Pripun Bu kok gumujing? Ha nggih. Jenengan iki lho kathok cilik saumpama kok kompak lho. Monggo dipelas ngarepe. Menajengaken. Oh, nggih. Monggo yo. Kathok bet. Katresnane Yuk. Wangsul kadang pambiyawara. Nggih.